anger tak kucing ngene. Apa? Ya salah, ngene ku kliru. Sing bener ya. Ah, saparuta lho. Saparuta ya padha emak saparelah emang. Kon krungu jola-jole kok malah maju ae. Iki duduk bagianmu le kon iki. Wah, blane Pak Gus. Kon iki iso jola-jole sih. Kon jola-jole maneh kok gak iso ae lho. Oh, tapi ya kesuwer nyen ayo tau ngedungno sawah bareng. Ayo semulange bapakmu ya. Tapi latihan ngitung main kudu nuk sawah ya lek wis iso terus kumpul kanca terus yo ngene iki lak ngono. Tunuk kebon barang wis barongan ngono ya. Sik, jula-juli ayo dodol tinuku sing dhisik aku barek kerja mari terus barek safari mari. Terus sange barek menawar dadak kok tunggu. Dadi dadak kon dhisiki ae boleh. Iso sih? Ya iso kok. Ayo dodol. Wis ya. Ya wis. Rengono lho. Awas kon keliru ya. Kok nek kasih temen tak kuwetak temen lho. Lapo. Ketan sedeng. Pas sama karek cilik ya. Kok ngono? Jange ndung tak umat kon niku. Ha iya. Nunggo lampune mati, yupai mati srondol babi. Ngawur ae kon kulo. Lha iya. Mari anak saenake ayo, yo. Ngono ya. Ya wis ah. Ndungno. Sampun derek-derek kula nyuwun pamit pun dalu nate minggat takon iki. Lha kon sampun oh bukane ta? Bukan kidungan iki lho. Oh iya iya ya. Rengono. Tak bukae ya. Iya. Sampun dados dereng mesti lek mboten rusak. Lah ngene telono aku niki. Ngene lho yo kono Pak iso kae ta. Iso. Monggo derek-derek celanane Kartoro sampean tumbas. Ana kabok sik kene lho. Kon nek ngrombengi celanamu dhewe lha apa celane kancane kok tawakno wong. Wis kadet dulu kowe. Ayo mlaku-mlaku. Ayo. Ono pecut yu kok disablaen no barang wis kebacut Jakarta lo.
Julekno iki. Kale kok nak koyo wayang golek ayo. Kok koyo wayang titi. Wah rek, ngene yo aku iki sumpek yo anane tak rawang ngedung-ngedung mangga. Bahkan sumpek bandak lho ngene lho. Tak dodono persoalane. Ya wis persoalan apa? Aku lak mlaku-mlaku ah. Wis, tapi gak nang tunjungan yo. Nanti mlaku-mlaku nang pinggir kali yo. Karo nyambut gawe karo sis-sis. Sebab nyambut gawe lek dipeng-pengno terus.